Semangka kan diajeng teriga. Semangka sepati cor. Semoga diajeng menikah. Gending sing mat-matan mawon. Oh lagi. Gih, sekalian kulo tak nyubi, kulo gegladen wonten ing sanggar Margi Siwi. Margi Siwi. Menikah pimpinanin Bopo Ki Joko Kuncoro wonten ing kerasa. Yen ing tawang ngono linteng. Lah semua gele. Yen ing tawang ono dalang loh Mas. Alhamdulillah. Pangestunipun dia. Nggih, amin Kang Mas. Aku ngenteni ketenggak iki, Mas. Wis lemah. Marang meko ingin kalau cengakan, mau cuma enggak dia. Iki manuke sapa to, Mas? Agung. Manuke negle kok apik, Mas. Lah iya, padahal yo emprit lho suarane apa kutut. Manuke kok ngengkung lho, Mas. Nek keadaan mati emprit, nek urip terbuku. Nggih. Janji-janji aku eling. Janjine napa lho Kang Mas? Aku isih kelingan. Aku arep nukuk kaya awakmu. Apa? Sandal separo. Sandal separo. Sumedhotra sing nggih wonten menika. Piyayine teng pundi, Mas? Ah, biasa, memendelikan diri. Oh iya nggih. Maksude ndelik kok ndelik iki piye bahasa Indonesia? Kok memendelikan iki maksudnya apa, Mas? Antarane bahasa Indonesia Jawa. Mengimpet apa to iki? Alah malah ruwet neh iku, Mas. Nggih, menawi wonten tamu diajek. Ning kadose ajeng nyawer jenengan kok. Oh, kadang nggih. Pakai modele saiki iki transfer TF rekening listrik. Semoga ingsun prasopo sinak sinak bumi tangis sing tias sumedhotra sing sun
Injon. Gongi Mas Bayan. Oh lebar to yo. Singi bawa to oyo iki yo wis ngene iki. Nggih, semoga. Dinar campur sari. Sugeng pembagian bare kalian. Dinar budaya campur sari. Masuk. Ya maksudnya ngene iki penonton iki tekan kono jumlah piro iku karo wiridan iki. Dadi ngitung penonton. Lah arep ge kon ngopo lho Mas kok iwi. Ya penontone luwih kok 100 kan ya alhamdulillah. Ngur ngono Mas aku lek penontone arep disangoni ta yo. Ya iso ngedol sawah. Semoga I'm not afraid to die.
matur sembah nuwun. Nggih, matur suwun Diajeng Trigawuh.